LJHA Mas. Singkatan apa neh kuwi Mas? Singkatane? Heeh. Lemari jumbo, Heeh. hijab bahane ACP. Endi barange kaya Nah, apa? iki lho Mas. Oh iki to. Oh, iki Gede tenan iki. Oh shredding ya. Gantungannya full ya toh. Heeh. Nah, Sise. sisi iki eneng sap-sapane Oh, ya toh. iya. Iki eneng lacine Oh, loro jan kanan kiri. istimewa ya. Heeh. Lah iki Diada eneng apa iki? diada tas apa piala. Oh, ini Biasa gini Mas. iki. Ah. Oh iya. Enak Ya toh? lampune ora nggo? Apa nih? Lampu. Yo iki apa to Mas? Nah, iki. Oh iya wis komplit ya. Ah, 3 warna lho Mas, kodene. Oke. Nah, iki nggo hijabe Mas. Oh iki. Oh jan masuk. Masuk toh? Masuk. Ah. Ukurannya piro iki Mas? Ukurane Gede jumbo iki. iki panjangnya 2 meter Mas. Tinggine? Ketinggian di 190 wis dobel kok geser ini kena Mas. Oke, siap heeh. Jas toh? Ki hargane luaran ki mesti. Arang murah pol iki Mas. Piro murah ki? 4.500.000. Oke, siap. Lah kok enek promo gratis ongkire apa ora ngono? Tetep toh ini Mas Budi area Jawa Timur, Jawa Tengah, Jogja, Madura wi gratis ongkir bayare COD. Oke, lah terus cara pesene Mas Yo piye? diklik bio profile Mas Budi B Furnitur kuwi di Ah. bio pro jenenge bapak.mi to pi. Iya. Lewat satu kali terhubung aku langsung. Oke, siap. Piro hargane? 4.500.000. Oke.